Awu kadosipun menika ugi wonten serat kula waca rumiyin nggih Bapak nggih ketingalipun menika nggih wonten mangke sak sampunipun Mbak Kenti kadosipun wonten adicara beksan menika kinten-kinten beksanipun ngagem badhe ngagem kaset napa badhe ngagem gamelan monggo koordinasi menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng dalu dateng Pak Dalang Eko Suwaryo ugi Sekar Bima serombongan sugeng midhangetaken kami dari rombongan seni kuda lumping Ebek Sekarsari Mandolo Giri Serandil ingkang dipun ketuani dening panjenenganipun Bapak Prapto Dino alamat saking Serandil RT 3 RW 1 Serandil Klempang Pasir badhe nderek ajar tari Capat Cipit Banyumasan ingkang beksan menika Mas Putra kalian Mbak Nova. Monggo Mas Putra sampun siap nopo dereng niki Bapak Ibu? Oh ngagem kaset nggih. Pilih sampun siap pramila monggo wekdal saha panggenan kawula aturaken sasekabipun katur panjenenganipun Mas Putra kalian Mbak Nova ingkang badhe beksa tari Capat Cipit Banyumasan. Sumangga. Kasih tepuk tangan yang meriah buat Mbak Nova dan Mas Putra. Di atas saja nggak apa-apa deh, monggo. Operator bagaimana? Siap nih, monggo konco.
tepuk tangan yang meriah buat Mas Putra.